Wow, pas teng transit, anu Mas Admin, Mas Meriki, Nun, iki mengko diwaca ya Mas, gon limbukan, sing iki tekan gini, sing gini tekan iki, ye, di menai kertas, set. Nah kita waca, ke, panitia merti dusun karanganyar lu kok gue. Gading Harjo Sanden Bantul, alamat Karanganyar RT 05 Gading Harjo Sanden. Pelindung, ini ki ngano? Apa? Nek sekolah ki absen nih, gon absen. Pelindung Bapak Mustafa Mus Dukuh Karanganyar, ketua 1 Bapak Muji Harjo, 2 Bapak Dwi Iskandar, sekretaris 1 Bapak Sugiman, 2 Bapak Sugeng Wibowo, bendahara, wah jan komplit nek iki, 1 Bapak Murijo, 2 Bapak Sarjimin, seksi humas, koma humas, piye humas, oh krunguku Thomas, 1 Bapak Nur Cahyo, 2 Bapak Dedi Santoso, seksi konsumsi 1 Ibu Ari Anjani, 2 Ibu Wahyu Setioningsih, seksi perlengkapan 1 Bapak Paidi, 2 Bapak Juari, seksi parkir 1 Bapak Watiman, 2 Bapak Santoso, 3 Bapak Gading. Aku yo pengen dadi tukang parkir aku. Ketok iki penghasilane okeh. Nyuwun pemundutan tembang kagem limbuan kembang rawe dibawani Sinom Grandil Mbak Ika, 2 Podang Kuning Mbak Agnes, Mbak Ayu dan Mas Keswan. Oh iki mau untuk sko WA Mas Admin, saya tak buka lali aku. Nah, nanti mau. Wah, malah kontaknya cewek atau sing tak buka lagi. Ayo karang yo kabar-kabaran. Ngajak ke. Iki sing ke wolu iki wis ora anyar meneh.
Mas Gading, nah iki sing fragmen mengko Mbak Ayu karo Pak Dukuh ya, ora sido. Mas Keswan, nuwun, Pak Dukuh lawas. Oh, nggih, Pak Dukuh lawas. Mengko dienggo mengko wae, heeh. Terus iki ana neh saking Putra Dikari Gino Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bucange Mbak Limbuk. Derek mangayu bagyo mugi anggenipun Dusun Karanganyar RT 0304 Merti Dusun mugiyo warganipun tansah gemah ripah loh dinai tentrem toto raharjo amin. Semangat anak lanang Ki Gading Pawukir Pak D paring tali asih RP rupiah 3,5 juta. Yang 1 juta khusus nak Mas Gading Pawukir 1.500.000 tak tambahi. Sampun mlebet rekening Bunda Agnes Widiasmoro. Sekto RP 2 juta cash kagem kanca-kanca warga laras. Nah. Ben ora ora do meri. Sek, iki ndi mau? Nah, request. Satu, tak enteni anggitanipun almarhum Kinarto Sabdo dibawani swanten Mbak Agnes Nandasari. Dua, kangen ngati dibawani swanten Mbak Ika Suesti. Tiga, angenteni anggitanipun almarhum Kimantep Sudarsono dibawani ndak pilih swanten Mbak Orisa sami Mbak Ayu. Salam kagem warga laras tetep guyub rukun kompak solid selawase amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo niki apa jenenge? Waktu saweran masih banyak, monggo ingkang badhe nyawer. Kula iki butuh saweran menika. Kagem nglitih mriku-mriku butuh saweran. Supados saged ngeragati anake sapa-sapa. Aduh iki lho ngeragati kanca-kanca iki lho. Wah. Ora kok. Wuh. Pahit. Ya kala-kala ya ngeragati sing wedok barang. Iki arep minangkani pemundutan sik endi meneh? Sik endi sik? Oke, niki. Rek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, oh meng 6. Iki rekku iki. Ngunaku iki, wah. Niki wonten kertas niki. Sebentar. Nah. Belum kawin wira swasta ding. Nah iki dari yang ringan Pak Leo di selatan lapangan Mojo Dono Tirto kretek. Oh kretek oh ya ding. Ada kretek iki udut nih. Ayo udut kretek wih mau nyerot kretek. Klonwon Mas Gading nggih. Apa masih ingat dengan Pak Leo? Mboten. Manut kanca-kanca limang suli. Dulu masih tak nonton wayang Amor Pak Leo zaman Suwargi Pak Sino. Kalau ada waktu akan menyumbangkan lagu saweran siap. Wah. Satu. Gubuk Asmoro. Dua. Mister Mendem. Loh. Tiga. Sis. Do. Roron. Do. Wis, matur suwun dari angkringan Pak Leo di selatan lapangan Mojo Dono Tirto kretek. PWKS Bolosino. Nggih. Se ana apane iki? Rek. 1 2 3 4 5 6. Wis. Ah, iki. Napa niki? Udu ceker iki.
Udu. Nah, pisang, pisang. Se, di loro telu papat lima enam pitu walu songo sepuluh. Satu seket. Ya. Ya. Iki arep di nganu mau iki. Ajeng minangkani sing pundirian. Lo nggih manut. Sing apa? Oh, sing alus-alus. Sing alus-alus ki. Ah, ngenteni. Oh, ayo kuwi mau. Iki ngenteni kabeh lho iki. Jenenge ngenteni kabeh. Bentar. Anteni apa tak anteni? Tak anteni. Apa anteni? Ya, tak anteni. Mbak Agnes. Di bawah nih, Mbak. Sugeng dalu. Mbak Agnes. Nggih. Reman saged nderek sowan wonten. Wonten mriki. Karanganyar. Gading Harjo Saden Bantul. Karanganyar Gading Harjo Saden Bantul. Yes. Cih. Niko penontonnya jan kebak. Wah. Jos pokoke kompak. Nganti ana sing do penek-penekan. Endi? Padha ngopo kok pae manak-manak lho. Ora lah. Kok ngerti ra ketok sik ning buri to terus. Duduk dosok. Terus dipacii. Ya ora kok niki tertib sedaya, madhep mriki sedaya nggih to. Nggih. Lah iya kok tontonane ning kene ya. Heeh. Makane madhep kene. Heeh. Nggih, menika acara wau niku. Merti dusun. Merti dusun. Okay. Oh nggih, matur nuwun. Menika nderek ndedonga kagem warga Karanganyar Gading Rejo Sanden. Gading menika. Harjo. Harjo apa Rejo? Harjo. Har. Oh, Gading Harjo. Ya kan meh padha to, her karo are, her. Re. Oh, aduh. Aduh. Oh iya, sing penting ana ajane to. Ndherek ndedonga mugi wasdaya warga tansah binerkahan dening Gusti. Menika lancar rejekinipun, sehat, bagas waras. Engkang tetanen nggih mangke tanamanipun tuwuh kanthi apik becik. Allahumma. Amin. Engkang dagang samangke nggih laris manis. Adol larang kulak murah. Betul rabi tasih jomblo. Monggo rabi kalih kula. Lah yo malah wis heeh iki sih jomblo Iwan. Yo gek tang diparingi jodho. Mas Gading ki sekolah sik. Ojo. Mungkin lho. Heeh, aja apa susu. Mengko ki jodho ki dateng rapopo sendiri. Ora apa-apa to. Lah iki dolope ya malah ajan-ajani ola, ra jelas tenan. Nanti tuh jodoh tuh datang sendiri kalau prestasinya tuh tinggi gitu loh, bagus, baik gitu. Iya. Iya. Gua juga udah menggolek-golek ini baru. Enggak usah golek. Ntar teka nanti sendiri. Nanti teng seruntul gitu. Oh begitu. Iya. Pating dredul ya. Engkang sampun rabi nggih mugi-mugi gak tambah gitu. Tambah apa nih? Tambah putrane ora. Oh. Tambah bojone di oncali piring neng omah.
Waduh, enten sik konangan, Bu. Nggih, mugi-mugi sae sedayanipun kathah Bapak Ibu wonten mriki, wonten dusun mriki. Ngaten nggih Mas Gading. Menika minangkani pamundutan tak tinggal. Tak anteni. Dibawani mboten. Dibawani no. Bawani. Nggih. Komplit. Cih. Sak menika. Benjang. Benjang bar bodo. Lah iya mbok menawa sesuk gek terus nanggap meneh ngono lho. Oh lah nggih. Lah iya. Kiraku nyes. Apa nih? Iki sikilku kesoan pedang kok. Tak kira ki nyes atine apa kepiye krungu leh ku nembang ngono lho kok kesoan wedang gak aku. Iki lho, kesoan susu. Lah kok ya aku pisan-pisan. Hah? Kesoan susu. Ning kono ana susu. Iki susu. Oh, susu di dalam botol. Nah. Oh, lah iya. Tak kira. Aku ya sok ngombe sing ora ning dalam botol. Kotak kae lho sing kerdus kae lho. Oh, kotakan. Nah, iya. Kok teratapan aku. Aku ya teratapan kok. Trap-trapan ya. Wah, Jan. Monggo, dilanjut di lajeng iki. Mboten pirsa mboten nggih. Ketok mboten. Sik kurang dhuwur kulon apa? Nggih to. Mancik mboten apa-apa. Loh, mau. Aku wis muni mancik to. Bener aku iki. Lah ya ora ketok ternyata. Saking apa ya kurang dhuwur panggunge kok ya. Dua aku to. Ya karo Mbak Agnes barang kurang dhuwur. Ya anane kaya ngene kok ya, Mas. Lah nggih. Ora apa-apa. Nggo genep-genep ya ta. Malah oh malah nek cilik gampang nganu ne. Apa? Golek ukuran klambi iki lho. Nek cileke mesti nek ra M, L. Ora mah kewuan ki. Katok dawa. Mengko nek rodok gedhe kedawan sikile. Ayo sesuk nganu sikile sing didawake. Wetenge lha piye? Wetenge dilangi. Sesuk wetenge. Mangga. Pijar krungu semaya kledang
Apa toh? Gumon ya? Gumon aku. Ngapa? Oh, kayak galau sapa? Leje. Ki. Ayo nempel jare matur nuwun nggih, Mas. Nggih, salam dienggo Mbak Agnes. Wih, kakak. Dolopi mburi clear, Pak Ono. Lah, dalah. Wis ni mau iki. Kirim salam kagem sedaya warga laras Mas, mugi sansaya ngrembaka lan murakapi. Salam saking PWKS Sinuan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara Mas, matur nuwun. Nggih. Diurutke pamundutan lelagone saka ngarep sing diwaca. Oh nggih. Mau aku maca ngendi sik oh iki. Nah, Kembang Rawe Pedang Kuning. Terus apa iki mau? Fragmen. Fragmene mengko wae. Esuk-esukan ku jam kira-kira 06.30 kuwi fragmene. Terus, heeh. Napa iki? Kembang Rawe? Napa Pedang Kuning? Nggih, Pedang Kuning lah Mbak Agnes melih niki. Ya Kembang Rawe Mbak Ika.
Nah ini kembang rawe dibawani Sinom Grandel Mbak Ika Gedruk Prastiwi Anting. Wow niki malah bertiga. Niki nggih bertiga berarti niki. Nggih, monggo di spot di spoti. Selamat malam Simbah. Kepala sinden. Ojo Simbah. Nah terus dikemayok-kemayok. Terus nganu nopo? Tante. Oke. Selamat malam Tante. Ya. Tante TV. Iya, Tante TV. Tante Prasti. Ojo. Monggo kepala sinden dulu di depan, di depan, di depan. Di sini, di sini. Monggo neng kepalane tok ngrasak awake. Ini kepala sinden lho iki rumahane jenengane Malati. Oke. Iki ora sembrono karo Bu Prastiwi. Kok ndak kualat ya? Nah nggih. Heeh. Niki mengke sajen lho niki Bu Prastiwi ngedruk bahaya. Nggih. Oh, radi ngado mengke ndak dadi dicokoti. Maksudnya kok nyiapi sajen ngono? Sing ya. Isih ana sing gelem nyokot apa? Sopo? Kon rene. Iki semene iki seneng nyokot kabeh iki. Yo aku tak dirayah cah nom-nom. Ora apa-apa, Bu. Nggo jamu. Ya rene le, rene. Dinggo vitamin lho, Bu, jenengan niku, Bu. Ono, ono, ono. Vitamin warga kene lho, do remen kali jenengan iki. Heeh, apa? Nggih. Nggih to, Pak, Bu? Nggih, niki iki penggemar berat Bu Prastiwi. Fans e jenengan napa, Bu, asmane? Kula. Nggih, fans e. Prastiwi sinten? Prastiwi lovers. Waduh. Lovers. Prastiwi lovers. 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 Nggih, matur nuwun menawi ngefans kalian. Berarti panjenengan sedaya klentu. Lho kok klentu? Klentu. Tuwek ngeklek. Monggo niki enten korek diobong mawon sareng-sareng pripun? Aja ya. Aja aja wonge sing diobong. Wah, jan. Lha apa niki? Rambute, Pak. Oh. Aja wedi Mbak Urisan, aku tertip kok. Kene ketir-ketir semerang aku saru. Wah. Mungkin iki wong tua tertip dienggo patuladan ya pada. Nggih, dikersake. Anu kudune kan anu tetep anu to Mbak, diperaskan sebagai orang tua di sini nggih. Paling tua to. Dituakan. Sesepuh lah leluhur. Weh, maksudku aku tok padake wong mati ku. Iki leluhur. Maksud e iki dongane luweh mandi daripada modal-modalane Mas Kesban to. Hah? Nek jenengan kan luweh mandi daripada modal-modalane Mas Kesban. Aja disebut kuwi mung wong nekat. Nekat pripun to, Bu? JT, JT. Bu, napa? JT. JT jaman tagih. Angger ana wong kira-kira ngejak guyu kudu nyekeki duit. Bu, jenengan iku kalih putrane dhewe kok mbuka aib. Putra apa? Aku arep nendang kuwi ora tekan kok. Suliana le, Suliana. Jenengan nendang malah kena apa engko? Loh, atau? Tekan. Sama kita digajol ngeblak loh, Bu. Kalian Mas Kesuan. Aku ini wani malu. Wati ya. Bisa jauh aku meneh ya. Dan aku kita elek banget loh. Kenapa apa, Bu? Hah? Kenapa apa? Bacot ke sisan dadek kene kene apa ya? Karo aku ntar iki. Iya. Ayo moh aku. Harap aku nunom.
Mah dililing Mas Kesban. Sanjane lesir piro aku. Niki ngaturaken kembang ngaturi kembang rawe. Sing ngersake mau Mbah Kaum kali Pak Dukuh. Mbah Kaum niku napa to? Oh. Soale ten desa kula kula mboten ngerti mboten enten. Kaum niku napa? Roes. Roes niku napa? Moden. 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 Roes kuwi nggih. Ketan dibuntel. Dadi lemper. Ketoke pendidikan yeah. Dong. kowe diunekke goblok lho. Diunekke goblok kowe. Apa yo pinter. Sampeyan apa pinter? Saya tak bedheki. Kowe tak bedheki ya. Wis mulai bedhek-bedhekan. Semut. Bedane semut, gajah, rondo ya apa? Penak rondo. Waduh. Ya tak bedheki, bedane apa? Kuwi takoni bedane kok malah penak. Kalau penak rondo, lha penak bojomu penak rondo iki piye, Mas? Ketoke pengen karo rondo kowe. Jerene petuk. Pripun? Napa? Nembang to. Jere pinter. Ora sesuk. Nek pinter sesuk. Sesuk. Pengen ngerti jawabane ra? Ora. Ya wis, ora jawab. Apa ting jawabane ting? Nek semut iso numpaki gajah. Weh. Nek gajah, ra iso ditumpaki semut. Waduh. Wah. Oh iki. Nek rondo. Ya tumpak ana. Wah. So, ngenteni kowe ting. Hah? Ngenteni aku ta. Bos saiki wae ngono. Nek wis rondo.